sowan kula wonten saben-saben sira sowan ana ngersah tansah sungkem lan bekti marang aku ora liwat Dirgopati astutiku kebat ditampahi pinjin sanget ing pamundi kula Kanjeng Adipati ndadosna daya kegiatan kula sak dangunipun kula nderek ngayom wonten ing Kadipaten Begelen merangkali jumenengipun Kanjeng Adipati wonten ing Begelen. Ya pancen sing tak jaluk kaya ngono kuwi Kakang Dirgopati sebab sak suwene aku jumeneng ning Begelen wektu iki Begelen kahanane katon ayem tata titilan tentrem kabeh kuwi mau merga saka igo partikelmu anggone mranata para nayaka praja medhene marang para kawula Kakang. Nanging semantuna sedaya menika ugi awit kawicaksanan dalem Kanjeng Adipati awit kathah ugi para nara praja mandhapipun para kawula ingkang sami alok bilih Kanjeng Adipati menika tansah nengenaken dhateng kawigatosanipun para kawula lan niwakaken dhateng kawigatosanipun diri pribadinipun Kanjeng Adipati piyambak. Ya pancen sing jenenge wong nyekel panguwasa kuwi embane kaya wong numpak jaran. Inggih. Wong numpak jaran kuwi upama anggone nyekel kendalining kuda kuwi ora bisa praktis, anggone nyengkek kuda ora praktis, sing numpaki kuda iso bakal tiba saka sak nduring gigir kuda. Inggih Kanjeng. Mila kula menika janipun gumun kalian panjenengan menika lho Kanjeng. Nah, gumune kepiye, Kak? Ing ngatasipun namung panjenengan. Namung putunipun Ibuyut Prayogati. Tiyang angon bebek. Lah kok saged-sagedipun jumeneng dados adipati dados pengayoman wonten ing Kadipaten Begelen. Kowe durung ngerti dedongengane apa piye, Kak? Ajeng dereng Kanjeng. Ngene, tak dongengi ya gene kok aku ki iso nyekel gawat pusarane ngadil Kadipaten Begelen kuwi pancen upama ta
sawang sorowantah. Nggih. Nemoka. Ing ngatasé aku ming anake angon bebek. Suwargi ya rumuhun Ki Prayagati. Nggih. Ning kok aku bisa jumeneng dipati. Nah ngono to. Nggih. Nah, kuwi tak wiwiti aku tetelu nalika semono aku Kakang Kramadigda karo Adi Prayasena ing Grobogan. Ah. Lah, tetelune kuwi padha suwita ngabdiane ing Ngayogyakarta ya ngersane Kanjeng Sultan ing Metara. Nah, ning merga gedene prihatine wong tuaku ya Ki Buyut Prayagati kang nalika semono pancen duwe gegayuhan. Besok tegak turune kuwi bisa dadi wong kang kajen keringan kasinungan derajat pangkat lan kaluhuran. Nah, anggone gedhekke tirakat, gedhekke tapa brata kuwi kanthi srana angon bebek. Tetelo tiyang bejo ngaten mboten saged dipun kemerekaken nggih Kanjeng. Ya, tenane mono ya kena Kakang nanging wong mriki kudu bisa uga ngerti laku jantrane ngopo to kok kae bisa nggayuh gegayuhan kok aku ora. Nah, suwargi wong tuaku ya Ki Prayagati kuwi angon bebek ana ing sawah, ana ing begelen kuwi ndok bebek ku ora tau diopeni Kakang. Lajeng Nah, kuwi kanggo laku srana tapa ngrame nulungi para warga ing begelen sok sapa sing pun butuhke. paring-paringaken ngaten. Nah, kaya ngono kuwi. Nah, nganti wektu kuwi anggonku ngabdi ana ing Keraton Ngayogyakarta kuwi kanggep labuh-labet kono ngersane sinuwun ing Metara. Nganti aku kaparingan kalenggan jumeneng bupati ana ing Begelen iki Kakang. Oh, dados larah-larahipun mekaten to, Pak. Kaya ngono kuwi. Ngantos panjenengan saged jumeneng nata babar adil wonten ing Kabupaten Begelen. Iya, ora mung cukup kuwi. Sakwise aku nalika semono wini suda dadi bupati, rehne wong tuaku kuwi andon lono tapa ya tapa ngrame, tapa ngidang, tapa ngalong sak panunggalane. Nggih. Nalika aku bali saka Kraton Ngayogyakarta kuwi ana ing Kademangan. Nalika semono bapak kuwi pas pinujon ora ana ing omah. Lajeng Lah banjur aku rehne aku ku lak nampa kanugrahan. nggih. Bene wong tuaku ya Ki Buyut Prayagati lan simbok nalika semono seneng. Atine rene aku kanggep lelabuhanku lan wini suda dadi bupati karepku ngono. Bakal tak jak mukti ana ing Kabupaten Begelen. Nggih. Lah banjur tak goleki ana ing tlatah sawah-sawah ing tlatah Begelen ora nemu wong tuaku kuwi. Lajeng Lah sawise ora nemu Kakang, aku wis nalika semono wis kaya dene wis ya wis nek ten bapakku kuwi wis ora ketemu ya wis. Banjur aku kuwi seren ngaso ana ing nggalengan sawah kuwi kok krungu swara. Lah suwanten napa, Pak? swara kuwi mau kandha cetha ana ing talinganku yen wong tuamu saiki wis ketrima labuh-labete panjangane gegayune bakal kaleksanan. Suara kuwi tanpa wujud kok. Sikilku ana ing banyu ki kok aku ki krasa ana kaya apa? Kaya barang apa? Nggih. Juga wujude ing tumbak. Tumbak kan. Nah, tumbak tak juga. Suara ya aku iki wong tuamu Buyut Prayagati. Tumbak iki kedadan saka ragane wong tuaku. Merga ketampa sutapane kuwi mau. Dados awit saking raos prihatinipun ke Bapak rikala semanten dipun tampi tapanipun santen Mas dados pusaka tombak Kyai Buyut menika. Bener. Dadi tombak Kyai Buyut sing saiki mapan utawa sumimpen ning gedhong pusaka Begelen kuwi tombak pusaka kang kedadean saka aragane wong tuaku ya Buyut Prayagati nalika semono. Malah nembe mangertos menika kula Kanjeng. Ayo ora dadi ngopo pancen kuwi biyen kaya dene dadi barang wadi. Oh, Ning mbasan
saya suwe apa kudu nggo pati pancen kasunyatane ya kaya ngono lan kanggo ngetokke gedene labu-labete wong Pakuan ngene nggayuh gegayan supaya tedak turune kuwi bisa urip kang kasinungan derajatan pangkat injih Kanjeng. Nek kaya ngono kuwi to emang tombak Kyai Buyut kuwi kudu tansah ingkang sowan Kanjeng mergo pancen sifat Kanjeng begelén. Wirogati iki. Nggih, kula Pati. Kowe kok ora tinimbalan sowan miyak pisuwaran ana wigati apa? Wonten wigati ingkang badhe kula aturaken wonten kersanipun Kanjeng Adipati. Ora bisa lumantar aku wae. Mboten. Kudu karo ngersane Kanjeng Adipati. Kasinggihan, Pak. Nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati. Menika wonten sowanipun tumengga Wirogati. Ya badhe munjuk piyambak wonten ngerespun Kanjeng Adipati. Ya atur ora maju. Wirogati, Kula wis dikeparengake maju sowan. sendika. Wirogati ora katimbalan sowan. Ana apa? Inggih. Saderengipun para kula nyaosaken sungkempang bekti kula Kanjeng. Ya ndak tampa aku iku ditampani. Sanget ing pamundi kula. Ya mula aturno. Ana perkara apa kok sumengko piramu sowan ana ngersaku. Nggih, lepat nyuwun papunten Kanjeng. Bilih kula nampi pelaporan saking prajurit andalan kula. Wonten ing titi wancin nika tombak Kyai Buyut ical utawi murta saking gedhong pusaka Kanjeng. Kyai Buyut. Kasinggihan. Wirogati, Kula Kanjeng. sing padha tungguk kemit ana ing gedhong pusaka iki kepriye kok tombak Kyai Buyut ati bisa ilang kuwi ki? Nggih. Lepat nyuwun papunten. Apa padha turu apa? Nggih. Kula namung angsal pelaporan saking andalan kula bilih tombak Kyai Buyut ical dopate. Wirogati. Kula Kanjeng. Kowe iki tumenggo. Apa ora kok tindakke dhewe kewajibanmu dawuh karo andanmu? Kula nembe nindakaken kewajiban jaga tepes wiringing Kadipaten Gelen Kanjeng. Loh, apa kowe iso dawuh karo para prajurit liyane anggone jaga tepes piring? Rehning kula menika nggadahi jejeban supados njagi katentemanipun Kadipaten Begelen kula ugi kala mangsanipun kula nuweni anggenipun para prajurit njagi tepes wiringing menika Kanjeng. Begelen tentrem. Nggih saderengipun tentrem. Nang Sanderengipun tentrem, kasunyatane ana pandhongan nyolong pusaka tentrem japur kok piye? Nuwun pamunten Kanjeng sasampunipun kula wangsul menika wonten laporan saking prajurit andalan kula. Lho kok kowe mau terima laporan, kowe iki kewajibanmu ya. Wong ndek kewajiban tumenggo nayaka praja kowe iki dibayar karo negara. Tanggung jawabmu kuwi ora mung cukup jaga tepes wiringing Kadipaten. Nanging kelebu jaga katentremane para kawula, kelebu jaga gedhong pusaka. Kula nglegono kula lepat Kanjeng. Lho, nek kowe nggono luput iki njeneng apa? Apa tombake Buyut yo bali ngono apa piye? Anjing kok pilih wonten keparingipun supados kula ngupadi tombak Kyai Buyut kula sendika kan. Kowe ngupadi apa mesti ketemu? Nggih. Kula namung dedreng tamu sagedipun kula namung budidaya kan. Budidaya kudu piye? Kowe ngerti ora tombak Kyai Buyut kuwi sifat kandheng Begelen. Dadi jejeg lan ora jejeg ing Kadipaten Begelen kuwi mergo Kyai Buyut. Kula mau dilintoni nyawamu ki ora ono ajine. Ajine nyawamu karo Kyai Buyut Kyai Buyut tak kandhani. Ngerti? kula mangertos kan. Nyuwun pangapunten Kanjeng. Kok bilih wonten keparengipun menapa kula badhe nderek cawe-cawe Bupati. Italipun saka Mbak Kyai Bupati. Yo, kakang. Kaya ono kamu gak? Monggo ki monggo. Monggo.
Inggih Raka Menggung Jaya Kartika. Bendhanipun wanci panglong kula menika pinapak obor. Rawuhipun Ki Menggung Jaya Kartika wonten ing Kadipaten Mbegelen. Saksampunipun lenggah sawetawis aso napasipun kepaleng kajeng kula nyuwun prisa rawuhipun wonten ing Kadipaten Mbegelen anak nggih manggih kalujengan Raka Menggung. Pangestunipun Yayi Bupati Nata anggen kula sowan wonten ing Kadipaten Mbegelen tansah pinaringan wilujeng boten wonten widodaren sekolah. Inggih amung taklim kula kemawon mugi katur ngersanipun Raka Menggung Jaya Kartika. Nggih kula taki namung dawa sami-sami. Inggih, kula ugi ngaturaken kasugengan Ki Menggung rawuhipun wonten ing Kadipaten Mbegelen. Nggih. Kula taki mugi dados dayani Kipati anggenipun ngembani dhateng Yayi Adipati Nata. Inggih, matur nuwun. Nuwun sewu Ki Menggung Jaya Kartika. Nggih kados pundi. Selak nyerang kula pengen mangertosi menapa wigatosipun Ki Raka Menggung Jaya Kartika menika rawuh wonten ing Kadipaten Mbegelen menapa namung sanja awit saking kapangipun Raka Menggung Jaya Kartika kaliyan kula menapa mila wonten dawuh saking ngarsa dalem Kanjeng Sultan ing Ngayogyakarta. Yayi Adipati Nata Inggih. kejawi sowan kula terwi kawilujenganipun Yayi Adipati Nata sak kula wangsa Inggih, matur nuwun. ingkang kaping kalihipun kula mundhi dawuh dhateng ngasanipun Kanjeng Sultan Agung menika. Oh, ngaten inggih. Dados boten saking kersa kula piyambakipun boten. Nggih, lajeng kewigatos lan dawuhipun ngersa dalem Kanjeng Sultan Hamengkubuwana dhateng kula menapa? Ngaten ya. Water sanget dawuhipun Kanjeng Sultan Agung ing Ngayogyakarta. Inggih. Kula supados sowan wonten Kadipaten Mbegelen wonten ngasanipun Yayi Adipati Nata. Inggih. Nalika semanten Kanjeng Sultan mendhet utawi putra dalem Oh, nggih. Senggonowati Anak kula Srengganawati. nggih kaboyong wonten ing Ngayogyakarta. Inggih, Dan sampun sawetawis malah kepara sak menika sampun nampi nugrahaning Gusti Ing Maha Agung sampun anak kula Srengganawati sampun babaran. Malah sampun babaran. Nang aku wis dadi wong tuwa tenan, Kak. Ha inggih Kanjeng. Panjenengan sampun dados ingkang Lajeng kula sewu. Anggenipun babaran anak kula menika mijil jaler napa pawestri Raka Menggung? mijil kakung. Kakung, Kakang, bejo pemayangan anakku si Srengganawati ya putuku lahir lanang. benjang ing tebih saged kangge gentos karegan panjenengan wonten ing Kabupaten Mbegelen. Bener, Kakang. Kejawi saking menika ya Inggih, wanter sanget dawuhipun Kanjeng Sultan Agung ing Ngayogyakarta. inggih. Kejawi putra dalem Kanjeng Dipati Nata Yuda menika sampun ngleraken punang. Inggih. Gandeng meh selapan dintenipun panjenengan supados sowan wonten ing Mataram. Ngestreni anggenipun nyelapani punang bayi menika. Oh, dados kula supados sowan wonten ngarsa dalem ing Ngayogyakarta Nggih. jenenge utawi nyekseni anggenipun nyelapani wayah. Lajeng wayah kula dipun paringi pusaka asma sinten? Dipun paringi pusaka asma sinten nggih kok kula radi kesupen. Oh, nggih perkawis asma mangke gambil wonten niku nggih. Wonten sampun sowan wonten ing Mataram panjenengan Oh, prisa nggih, piyambak. nggih. Kejawi ngaten Yayi Adipati. Nggih. Panjenengan supados sowan wonten ing Mataram. Ngestreni anggenipun badhe nyelapani wayah dalem Kanjeng Dipati. Inggih. Nanging semantena saking ngersanipun Kanjeng Sultan Agung menika kedah nganti pusaka ing Mbegelen
tumbak Kyai. Oh, ngaten nggih. Inggih Raka Menggung, sedaya aturipun Raka Menggung ingkang tumanduk dhateng kula sampun saged kula tampi. Nggih. Lan kula nelakaken agung panuwun dene semanten sih palimirma dalem Kanjeng Sultan ing Mataram dumateng kula. Kula tentu badhe sowan wonten ngersanipun Kanjeng Sultan Agung mangke ngestreni anggenipun nyelapani wayah kula. Nanging nuwun sewu Raka Menggung menawi Pundi ya? kedah mawi tumbak Kyai Buyut wedal menika saderengipun Raka Menggung Jayakartika menika rawuh estunipun nembe kemawon wonten kedadosan mila ing ajeng kula menika matur pindhanipun panglong Kapapak Kobar Sewu. Ne wonten Raka Menggung ingkang temtunipun sampun pana ing pamawas sokes ing paningal wedal menika tumbak Kyai Buyut nembe kemawon ical saking sasana pusaka ing Begelen. Dados tumbak Kyai Buyut pusaka dalem Kanjeng Adipati ical menika. Inggih. Lajeng kados pundi ya? Panjenengan dalem sowan wonten ing Mataram. Kejawi ngastrani anggenipun badhe nyelapani wayahipun Kyai Adipati. Inggih. Nanging yen boten saged nganti pusaka inggih tumbak Kyai Buyut saking Begelen. Kula nampi duka saking ngersanipun Jeng Sultan. Waduh, kula inggih ribet. Lajeng badhe kados pundi anggen kula badhe ngasta Kyai Buyut kangge jumenengan utawi kangge nyelapani wayah kula. Ternyatanipun Kyai Buyut wedal menika mila boten mapan wonten ing Kadipaten Begelen. Enten mawon Ki Menggung. Kados pundi? Panjenengan Pratri Kundur lan rumiyin, mangke kula lan para naraprasa badhe padidulungipun tumbak Kyai Buyut. Sasampunipun tumbak Kyai Buyut mangke kepanggih tumuli badhe pun suwanaken wonten ing Ngayogyakarta Ki Menggung. Inggih, menawi ngaten kok kados prayogi mangke kula sak sampune Kyai Buyut kepanggih, kula tentu badhe lajeng sowan wonten saudara. Nggih, sedaya menika sae. Nanging tumrap kula menika dipun utus ratu. Nggih Gusti kula, nggih Gusti panjenengan sadayanipun. Saupami kula nderekaken panjenengan Kyai Adipati mboten saged nganti pusaka tumbak Kyai Buyut. Kula mangke ingkang nampi pidana saking ngarsanipun Jeng Sultan ya. Yen ngaten lereking tembung panjenengan ngendika panjenengan menika panjenengan boten pitados menawi Kyai Buyut petanduk ical ngaten napa? Perkawis pitados lan boten pun kasunyatan anggen kula wangsul wonten ing Mataram boten pikantuk dhateng. Menapa kula boten dipun pidana kepara kula dipun tigas jangka kula ya. Kula pitados. Nanging lajeng kados pundi? Kados pundi anggen kula badhe ngaturaken mila Kyai Buyut menika boten mapan wonten ing Kadipaten Begelen. Menawi ngaten tinimbang kula kadukana Jeng Sultan Agung ing Ngayogyakarta malah kepara jangka kula mang tigas kemawon ya. Lho, nek panjenengan namung gadah pusaka kula nggih gadah kok. Kula nggih gadah pusaka Raka Menggung. Nanging iki kangge mbuktekke menawi kula boten saged nyembadani Kanjeng Sultan Agung ing Ngayogyakarta. Mboten namung panjenengan, kula menika sampun ageng. Labuh labet kula lan kula sampun kaparingan kalenggan ingkang mekaten inggilipun wonten sampun Kanjeng Sultan. Menawi kula mila mboten setya dhateng ngersanipun Kanjeng Sultan malah panjenengan kemawon monggo kula aturi mejahe kula. Kula mawon. Kula mawon. Kula mawon. Kula mawon. Sapa iki Kang sowan iki? Ngapunten kula Tumenggung Wirya Lali kok jenenge. Wiryapati. Wiryapati ra ono Begelen Punggung Wiryapati. Wiryapati Kanjeng. Lek Narapraja. Kapan? Wiryapati. Inggih. Kuwi Narapraja kok lalen.
Pak aku ganti-ganti Pak. Ora tau gatekke ya. Kowe iki tak paringi kekucak. Tak blonjo saben sasine. Ora pisuwanan karo jenenge lali. Kowe Kula Kanjeng. kowe yo nindakake dawuh ora becus. Ora tok kandhani-kandhanmu lho iki. Kanjeng jatosipun nggih pun kula caosi preso kan. Lha wong kowe sing nyaosi preso lek yo lero dawuh kok. Sing dicaosi preso mesti yo lero kok. Terus jenenge lek ora ngerti. Ana lakon. Ngene piye? Ngene piye? Sing dukoke aku dudu kowe. Ngerti? Nggih nggih. Mangertos kan. Wiropati. Nggih, kula ganti-ganti Pak. Kowe ngerti ora? Nek kahanan wektu iki mbegelen ki lagi tintren. Engko ora kae mongko kang atiku nek manggawe jengkel ing atiku. Ora apa kowe sowan, Lepas nyuwun pangapunten Kanjeng Adipati ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Ananging saderengipun kepareng kula ngaturaken bekti kula konjo Kanjeng Adipati. Lek aturake bukti kuwi ora karo kula. Ora kowe ngaturke bekti karo aku nek kowe guyang-guyu. Kowe ngece aku ya. Boten, Kowe ngino aku. boten. Iki mengatasi tumenggung. Guyang-guyu matur nang ngersaku. Aku sing duwe kawibawan sing nglungguh iku mbegelen. Aku ki wong nomor sing mbegelen. Pematur nang ngersaku guyang-guyu. Duka ora dipercaya. Dines sulong. Mune panggak pancal. Ngono jaluk budak pakaste. Pak nyuwun pangapunten. Arep matur apa? Ngaturaken ketiwasan bila wonten ngalun-alun begelen kedatangan keraman Kanjeng Adipati. Kados pundi Kanjeng? Kiai Buyut agi wae musna saka gedhong pusaka keraman wis nekani Kiai Buyut ki nandhakke yen Kiai Buyut kuwi pancen tetela kang bisa ngayomi ing Kadipaten Begelen. Sungsung timbul perkawis ingkang tumempuh dhateng Kadipaten Begelen Kanjeng. Yo. Wiropati, Nggih kula Kanjeng lan kowe Adipati. kula dipethuke para keraman kang gawe tentreme ing Kadipaten Begelen. Sendika. Aja tok tegake. Tumenggung loro-lorone kae. Mbak tumenggung ning ora ngestokke dawuhku. Saiki Bapatri. Alun-alun ning Begelen aja nganti ana peludira kang kepetes munggurno kramaning Begelen. Pengintut dalu kula suwun Kanjeng. Sing ati-ati. Kula boten ngulawani maneh. Mila saestu tombak Kyai Buyut ical saking sasana pusaka ing Begelen dereng kemawon pusaka ing Begelen saged kepanggih jajaan layoni ing Begelen kedatengan nyaman mila Raka Gunggung. Kula tentu badhe nyendikani dawuh dalem Kanjeng Sultan ing Mataram sowan lan ngasta Kyai Buyut sak sampunipun pinanggihaken mila panjenengan sawetawis kula aturi lerem wonten ing Kadipaten Begelen mugi-mugi kemawon tumbak Kyai Buyut enggal pinanggih. Nggih, monggo.